Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal dzalimin. Bismillah, alhamdulillah. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila sholihan falinafsih wa man asaa fa'alaiha tsumma ila rabbikum turja'un. Man 'amila sholihan falinafsihi wa man 'amiya fa'alaiha wa ma rabbuka bidzalamil lil 'abid. Sadaqallahu ma ba'du. Konten ngarsanipun para alim, para kiai, ustad, bunyai, bu ustadzah, guru-guru ngaji, utaminipun ustad-ustadzah wonten ing Kesemen, Kali Salak dan sekitarnya, utaminipun segenap ustad-ustadzah Madin Rondo Tolipin 4 ingkang sonten menika sareng-sareng tasyakuran atas lancar dan amannya pembelajaran selama 1 tahun. Sedaya kula hormati, sareng-sareng kita dongaaken para ustaz ustadzah sami sehat walafiat panjang umur, amin Allahumma amin. Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat, Kepala Pedukuhan Kesemen RT RW, pengurus Nahdlatul Ulama ingkang hadir dari berbagai lapisan, wali santri, Bapak Ibu, kadang-kadang kaneman sedaya Jamiyah Sholawat Al-Kiram apa? Subhanul Kiram saking Jogja. Jujuk saja jare. Bapak sahabat Banser, ibu-ibu sedaya para rawuh rahimakumullah. Monggo sareng-sareng syukur alhamdulillahirabbil alamin sonten menika saged nderekaken kegiatan Madin Raudhatul Thalibin 4 dalam rangka haflah akhirus sanah, syukuran anak-anak belajar mengajar kanthi lancar setunggal tahun. Sonten menika disyukuri, muga-muga selama 1 tahun pembelajaran ilmu yang disampaikan oleh ustaz-ustadzah dados ilman nafi'an, amin. Dados ilman nafi'an, ane dawa nggih, amin. Ngeten tak elingke maneh dados ilmu ingkang manfaah, ilmu ingkang barokah, khususipun datang putra putri kita sami dados putra putri ingkang sholih sholihah, alim alimah, ahlul ilmi, ahlul khair wa ahli ahlakul karimah, amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Sarang-sarang nyadong syafaatur rasul dunyan wa ukhron kamilan, amin Allahumma amin. Bapak Ibu, karangaos sonten niku biasane oya-oyaan karo beduk nggih. Niki beduke wis kelewat, adzane pun nggih, berarti tinggal mawon nggih. Maghrib jam 6 lebih 8 menit. Berarti umpama mangke rampung jam 6 kurang seperempat niku tasik cukup. Oh kemepetan. Ya jam 5 wis sedengan nggih. Jam 5 kula pun tekan ngomah. Niku sedengan. Wong Madin niki ra wis nggon ilmu nggih mboten. Wali santri wau wis matur nuwun, Pak Ustadz njaluk ngapura, lurahe menyampaikan duwite orang nggo bangun. Pokoke kula amben dina krungu lurah padha ngangluh. Malah ana sing rada kebablasan kae lurah Bawang, ora tak sebut desane Pak Lurah. Dadi wis ora ngei intensif guru Madin TPK tahun 2026. Waduh apa. Sing tahun selawe dinai 26 rapan mergo duwite nono menen. Kula munggah panggung tak elingke, ampun ngeten niku Pak Lurah nggih. Wong ora ngerti kabeh mbok menawa mangke malah turah. Saiki ora ana, terus engko bodho kurang seminggu ndelalah ana kan kena-kena bae. Niki lurah mriki hebat nggih. Langsung mantep, tenang sebagai jarem, mesti ngerti
Wis tak sanjengi lurah Bawang niku ora kudu duit ADD, duit desa. Duite dhewek pe kena aku kono. Allahumma amin. Lah nek duit desa ya ora ono ganjaran nggo lurah ira. Pak Lurah nggih. Nek duite dhewek kan wis luar biasa nggih. Ora kudu aku kondo ora kudu duit. Kuwi guru-guru Madin ki ya ditumbaske sarung elek-elekane BAS apa kecubung ki jane kena. Dadi ora kudu adimor, dadi ora kudu gajah ndeprok ke ora kudu. Ah nggih. Dadi lurahe nggih nyambut kula gari ngaji sak kersane Gusti Allah pun kula pak ngaji apa niki kula dereng diparingi ilmu pan ngomong apa nggih. Sementing tak tutke mawon nggih. Wong nek wis kadung biasa maidu hasanah. Pokoknya munggah panggung nyekel mik make ngaji ngene ate mun make ketemu ilmune saking Allah. Allahumma amin. Kula mbiyen tau ijazah saka yai niku sing penting wis ngaji. Qur'ane wis ngapalke. Kitabe wis ngaji, ilmu alate ora ketang sithik wis mambu. Terus ngeri mangke ngamalke. Ora tekan kampung ya sing penting ditakdirke dadi kaya ngene niki ya berusaha ilmu yang bicara Pak Lur. Ilmu yang bicara ki ya ngenteni kersane Gusti. Lah niki sing kita dereng saged niki mergo wiridane ya kurang gitu. Riyadhoi kurang, termasuk kula pribadi niku kurang. Kula nginjak malih nek ngaturi yai sing temenanan niku saka Jawa Timur napa saka Jawa Barat ngeten. Panjenengan mantep nggih. Allahumma amin. Pokoke kuwi ora ketang Anwar Zahid apa Gus Baha napa Yai Marzuki wis niku mawon. Saka kulan ya Said Agil Sirot ngeten wis sedengan. Oh amin ngono. Aja mana lek Sukri, mana lek Sukri. Iki nyongke ya mbok manten sunat ngono sing acara pribadi sing duit akeh. Nggih. Nah sing niki kan duit ora pati akeh. Urunan ngumpulke saka 100.000 donatur. Kadang kula ya mikir ngeten niku. Pun nggih ngaji nggih. Dongake putra-putri Madine wis ngene niki kelas kampung Bapak Ibu. Kula nggih guru Madin, guru TPQ sak Madine Pak Ustaz. Dadi khusus kangge pengajar sementing ikhlas. Ora kudu ngarep-ngarep sarung, ngarep-ngarep bayaran. Niku wis dasar kita mulang kabeh guru pun nyekeli niku. Mbok ora ana tungkes ndak ada tunjangan kesejahteraan dari Pak Bupati, Pak Lurah niku kawit riyen Madin sebelum dipikirke pemerintah niku pun jalan. Pendidikan tertua rak Madin. Madrasah diniyah sing manggon ning pesantren asline kan niku riyen. Dicah ning pondok, mondok mbiyen nggih. Pertama melu ngaji kiai ini santri kalong. Bareng mek bengi kok wis manggon kene wae terus gaweke godaan ning ngiringan omah mburu Mas. Seperti itu awalnya. Jadi weruh ana wong alim pengin disesep ilmune. Ngerti kita wong bodho, ngerti kita wong wali santri ora iso mulang mungkin iso ning ora kober. Ditipke. Nah terus belajar diniyah. Belajar napa? Diniyah. Bareng wis akeh menjadi anak 1 2 10 anak yo digawe per kelas. Sing teko dhisik kelase mangke wis mburi, sing teko keri nembe kelas awal. Soalnya sing teko awal mesti dereng saged mengikuti pelajaran sing wingking, sing barep, sing bajeng. Mula njur digawe kelas sing mboten enten TPQ-ne Madin biasane kelas sifir. Madin 1 2 3 niku kelas TPQ, kelas Quran. Cara saniki wonten TPQ Bapak Ibu berarti TPQ riyin ngantos saged maos Quran kanthi sae baru mlebet Madin. Niku perkembangan. Nek ampun bar Madin wau enten lare pinten sing dihatami niki 12 napa 15 kula gambare niku. Lah mangke dipondokke. Pak Ustadz ampun dicekeli aja digondeli.
Wis ngene wae cukup, ngene akeh Ustaz watah atusan ampun. Soale ning ngomah niku ning semen Madin sahebat-hebate Madin paling sak jam Pak Ustaz Nurul nggih. Nah, Pak Hafidin iki hafid Quran. Sak jam bae kadang mlebune jam 4 mulai pelajaran 4 seprapat. Baline 5 kurang 5 menit. Piro kuwi? Ora ana sak jam. Iki kula mboten suudzon Pak Ustaz, suul yakin. Ya malah ana ustaz sing rada celelekan, makate guasik tak kira tepat waktu jam 4 mlebu. Doa bareng-bareng gara ngundang sing gede dhuwur kon nulis catet riyen nggih. Pak Ustaz enten kepentingan medal tinggal ngarit. 5 kurang 5 menit parani sampun tumpuk wal asri. Ya lumayan Madin guru kreatif. Lah model ngene iki bocah arep nganti fa'ala yaf'ulu fa'lan kapan? Ndoroba yadribu ndorobane kapan? Kana yakunu konangan kapan? Konangan ora pinter. Nah, sing pun hatam pindah sekolah saran kula wong-wong sepuh di dunia pendidikan pondok. Allahumma wis niku dene dilakoni mboten niku ora urusane Gusti Allah. Niki ra ikhtiar ndohire Bapak-bapak. Niki ikhtiar ndohir. Mangke kula ngaji tak tunggake sithik ikhtiar batin. Ikhtiar ndohir ning Kampung Madin TPQ. Syukur bengi tasik ngaos ten dalemipun ustad masing-masing. Tasik Bu nggih. Niku tambahan. Tapi sakmono tetep nggih. Zaman saniki ora kaya zaman riyin. Mungkin nggih godaane bocah saiki ora kaya kula jenengan sami, Mbah. Saniki TV, HP niku ora ana sih bocah dolan blengker, lumbungan, kenekeran, setinan iki kaya wis ora ana. Nggih, punah ya. Wis anane niki nggih. Ha iya, pakne karo makne kuwi ning omah neng-nengan. Padha ngemek HP dhewe. Ini dunia ini. Nah sementara di pesantren pasti no HP no TV. Mboten HP mboten TV, fokus. Di samping itu 24 jam bersama Ustadz Kiai ini. Dari tertib jamaah mriki mlebet Madin jam 4. Paling banter Ustadz tangklen mau pun salat asar sampun. Duhur mboten. Subuh krainan. Maghrib jamaah, isya nggih. Ha niki Pak. Niku guru Madin model kula niku mesti gojeh. Bocah pindah jilid ten TPQ sing mindahke kula. Angger salate dereng 5 ya durung tak pundak. Iku tak dalam rangka tarbiyah. Tapi ketika nanti pindah jilid ustaz liyane kadang lali ora nakoni. Salate mek sagrib tok. Ming isya karo maghrib, subuh ora. Long makne be ora jare tak takoni bocahe. Bocah kan jujur. Tok subuh mboten, simak bapak mboten salat mboten. Oh ya bener. Berarti anak iki turunane wong. Mbon niki suul yakin kabeh mboten suudzon. Nah, penangane pening pesantren insyaallah ikhtiar pun maksimal. Insya dene bodho pinter niku fondol kanugrahane Gusti Allah. Tapi kan innamal ilm bitta'allum. Anging pestine utawi ilmu niku bitta'allumi kelawan belajar. Walaupun wonten ilmu laduni. Tapi ketoke potongane kula jenengan ya ora kebagian laduni. Mung bapake tani. Pete siji didol ping 5. Gedange adole ping ya kowe wis ora wali blas. Tur ora mungkin laduni sing model ngeten niku. Nggih. Lah laduni iki kelase Duriatur Rasul, kelase para ulama sing khos. Anake kula weten griya libur pondoke kon jigong ning omah iki angel dongake nggih. Ya Allah bocah ngazub bae. Wingi tekan Dieng, krungu maneh wingi tekan ngendi. Lah kejare mumpung libur. Aduh. Ya duwene kuwi tok. Kitabe ilang, Qur'ane
kono banjir ya wis bablas. Lah ya al ilmu fil kutub fisutur la fisudur. Ilmune sik ning kitab ora ning ati. Lah nek ning ati arep banjir ping 12 ilmune mboten mriki. Cara kula kitabe ilang ya bodho lunga-lunga. Mereka kerase mboten saged dugeni laduni. Walaupun wonten sekedhik lah sing ora belajar tapi dingerten. Tapi kan ora akeh presentasine. Akeh lewat belajar. Ngoten ibu-ibu nggih. Wis pokoke niku ikhtiar dohire bareng-bareng. Yuk, gari ditingkatke ikhtiar batin. Sallallahu Muhammad. Mergo dohir batin iki kudu mlaku bareng. Bocah ketawi soleh Pak Ustad, ketawi bangkit dados tiyang ingkang berilmu berakhlak niki mboten ketika di Madin. Niki pun munggah berarti nggih. Ngajine pun kelas niki. Nggih nek wau kan semete mangkat sore sangoni pulang niku ora nomor 1 lah iki dunggake sithik. Kesolehan anak-anak kita niku nggih bentuke niki sing pun tua-tua niki. Nek jenengan tertib ngibadah, sugih loman, karo tangga mun sae, ibadah datang Gusti Allah pun tertib, berarti didikane Madin riyen dadi mencatat Pak Lurah. Mangke disampaikan budi-budi sing dereng do akhir usana. Apa iki terakhir? Jare Pak Sukri ngono kena. Men kula sing tanggung jawab. Jadi kesolehan anak itu terlihat ketika di luar Madin, di luar pesantren. Nah anak di pesantren kok tertib jamaah, neng omah kok jamaah top marko top. Jadi anake Pak Sukri subuh ora diurek-urek, tangine waduh. Masya Allah, kuwi sing ning pondok tertib. Beng ngeten niku langsung tangi. Zaman ning pondok subuh niku tangi. Iki ana apa kok geger ka? Ya biasa sih ning ngaji kali kula ana bombing aja kaget. Tapi mau subuh digugah tangin, Mas bangun, Mas bangun. Ngono kuwi mau jagong sih. Padahal masjid wis pujian meh komat. Lah ning pondok kan jam 4 wis doprak-oprak. Nah ngeten Bu. Dadi nek anak kok subuh wis ora digugah. Nggih, terus mangke ana gawean omah nyaponi ngepel kok tanpa diperintah. Dadi tapi ning omah kok terus ngene tok kala-kala ning omah terus makne men porah Pak, porah kala-kala libur ben ning omah. Melas. Ora dadi Bu. Niki masih tahap belajarnya. Belum ketika nanti sudah menikah, sudah berumah tangga, nyekel gaweane apa jan. Kalau diberikan pekerjaan kok tasik tertib ngibadahe, tertib sosiale, waduh dadi temenan. Rijalun la tulghihim tijaratu wa la bai'un 'an dzikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Nah ini benar-benar sudah menjadi seseorang yang rijal, orang yang tepat guna, menjadi orang yang sukses betul jika la tulhihim tijaratun wala bai'un. Gaweane, dagangane, pekerjaannya, taninya di sini spesifik disebut tijaratu wala bai'un, spesial perdagangan. Mergo rata-rata sing dadekke lali niku ning perdagangan, Pak. Nek tani akeh ora pati lali, Bu. Tapi mafhum kalimat niki menggunakan nakirah, tidak wujud dagangan tok. Lihat perbandingannya ten sholat Jumat. Idza nudiya lis-sholati min yaumil Jumat. Jumuati. Itu di rumah itu. Kadang bocah macane kesangen kepasean Jumat ngono. Jumu. Takon sing hafal Quran. Ketika ada undangan yaumil jumuati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul
baik. Kan apa itu baik? Jual beli. Nek ngajine apa anane kan berarti sing kon Jumatan sing dagang tok. Halo? Lurah ora usah Jumatan mergo mboten baik. Tani ayo macul baik. Bahaya niki. Mula bai'un niki menyebut satu pekerjaan. Ya tani, ya pegawai diundang kon Jumatan ya mangkat tinggalkan dulu. Wadarul baik. Pas cepat-cepatlah. Ila zikrillah eling Gusti. Ini kelihatan berarti ilmu yang dipelajari di Madin dibawa setelah selesai. Sallallahu Muhammad. Lah kudune sing jebolan Madin tok mboten mondok niku dadi wong sing top markotop. Mergo ilmune sithik. Ngamalke sithik karo ngamalke akeh berat ngamalke akeh. Sene pondok ku akeh ra karuan. Damalke kabeh ora kodal. Paling ten kira arkanul islami khamsatun wis langsung syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Ngono tok. Mangene maring pondok ora ketemu salat sunah, sunanus salat, hayatus salat, abadus salat, wis jelimet kuwi. Nah, niki kan ringan. Sallallahu Muhammad. Tidak meninggalkan pekerjaannya tidak meninggalkan eling al. Jadi bu di Madin diajarkan tutup aurat sing tertib. Auratur rajuli ma baina surati warukbah. Aurate wong lanang antawasipun wudel lan dengkul. Sak kiwa tenganan ora dengkul karo wudel temburine ora tutup ya ora. Wa ma hawalaiha. Wa auratun nisa'i jami'u badaniha ilal wajha wal kaffain. Rawatan bagi lo bareng ning omah kok tertib keluar rumah tutup aurat indal ajnabiyah. Tutup aurat lah berarti dadi Madinah dadi. Amin Allahumma. Begitu keluar rumah brukut tutup syukur kok sadaran kesolehan kelewat. Jane sadar ke punya kita wong NU Pak, ketua NU. Syafi'i niku sadar asli niki. Kene ora karo bola ora tak bongkar iki. Sing mboten sadar jane ora Syafi'i iki. Tapi wong kan porah. Tur kiyene ora wani ngomong bojone kiyene be ora sadar. Sallallahu Muhammad. Ya, itulah kehidupan. Abot duwe rambut apik, bare bonding bunge, mbak-mbak guys metu dicat warna rolas wis bapak ibune meneng bae. Pancen ayu nok sampe anak semiran iki pancen ayu malah dalem. Ini belum bisa menjadi sholat yang total. Nah kita berharap ilmu ini bukan sekedar di meja Madin, di bangku madrasah, tapi sampai di kehidupan. Allahumma amin. Jane nggih mboten Madin tok salat juga seperti itu cara tasawuf. Salat jare Pak Lurah diimplementasikan ngono Pak. Yen ora alon-alon cok kepletut kowe ngomong kowe. Diejowentahke ning kehidupan. Sujud berarti kon dadi wong sing tawadhu, andap, asor, ruku, kon dadi wong sing hormat karo liyane. Rak ngoten to? Allahu Akbar, ngerti sing paling gede Gusti Allah. Berarti walaupun untuk borongan kerjaan kok sedina 2 juta tetep cilik luwih gede Gusti. Oh, niki berarti bisa mengamalkan. Jadi mboten Madin tok. Nggih karena niki di dunia Madin, kelas anak-anak di TPQ ya njuk digawa sok Ramadan, Qur'ane sing pun do pinter diwaca, dimulai ibu-ibu. Bar Isya areng Ramadan mangke nggih 3 juz niku sedengan. Bar traweh 3 juz, terus mangke bar sahur 4 juz niku sedengan Bu nggih. Sedengan, terus maghrib biasanya 2 juz lah. Jus jambu karo jus alpukat buka.
Berarti ngamalke ilmu niki. Muga-muga Allah paring hidayah nggih. Amin Allahumma. Ayo nglakoni ayo sekampehane Allah kang bakal ayo direwangi najana asor tatamba ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyani wa Allah azza yadi wa nek kula lagi pilek. Luarane iki ketok sih bengi. Ngaos ten Pemalang banjir Pak Lurah. Mbok jare kula wong banjir mbok pun mawon boten tekan jam 11 bengi. Sak menten wong do bubar desane jane sugih waras. Lor Pemalang udan gedhe ora kena penging. Penampilan anak-anak maca takrib. Waduh, majin top niku. Bocah maca kitab gundulan cah wedok-wedok pinter-pinter. Kula munggah setengah 12 kropiak. Pengunjunge turah wong 10 apa-apa do dangkat kabeh. Wong banjir mesak kursi. Kula ngaji setengah jam ora betah. Padahal sone apik suarane banter. Nek iso iki dibanterke maneh pen padha Pemalange. Ngapunten nggih. Kula ora tau nyeneni tukang son mboten nate. Maneh Kang, alon-alon Kang. Apa anggere ora bengung tambahi. Asal kula tau pisan ngoten kula disengiti karo tukang son. Mulai kula ora tau nyeneni wis kapok. Pokoke anggere apik diundang maneh, ora apik ya ganti ngono tok pokoke. Terserah panitia. Kula nek ora penak malah cepet rampung. Shallallahu alaihi Muhammad. Niki mergo swara kula Pak, lagi pokoke angger yai mau balik kok Sakban ora esek berarti ora pati laris. Titikane genah angger biasa ora laris kan. Kula ngantos pol Sakban, nek iso dadi 200, entuk 200 nggon. Mesti kadung laris pancen ora iso dipenging. Wis dina ping 3 ping 4. Niki ping sekawan iki. Niki mau prai alhamdulillah iso istirahat. Ki mangke dalu ping kalih ten Batang kalih ten Tersono Bali sekitar jam 12 tasik munggah pisan maneh. Munggah ngamben turu maksudnya. Aduh, semunggah kuwe ora. Praisik. Mon sing penting dilambahi Bu nggih ikhtiar. Ndohire madin, ayo ngare ikhtiar batin. Ben kados wau niku terjadi. Merkon batin dan dohir niki harus setel. Batin tok tanpa dohir tok tanpa batin mboten dadi. Raga tok ora ana nyawa ora urip. Nyawa tok ora ana ragane nggih gentayangan. Halo? Nah, pertama kangge kita wali-wali santri Pak Ustad bareng-bareng dohir ikhtiar dohire pun. Gari ikhtiar batine bateng-bateng sofiyul qalbi. Cara kiye-kiye sepuh ndawuhke niku. Napa? Sofiyul qalbi, atine sing resik. Wali santri aja duwe rasa suudon glindenge ustaz kiyene ora usah. Kuwi dulang apa kok baligasi mane-mane prai ora usah ku. Prai sebulan kadang pisan ustaze pan kondangan gasipi kok ora oleh. Ustadz arep tilik wong loro biasanya sing sering ustadz nggih kula do pamit. Apa mulai kasih rombongan tilik wong loro setengah gangsal. Nggih pun, bocah pun ulang pun. Tapi kan ora mesti amben seminggu pisan. Nah, atine sik mbok oh nggih. Guru nggih ngeten udan rendeng kok ora padha mangkat jane kula tak glendengi.
nek TK mangkat, mantel digowo, SD MBG-ne yo digowo, bareng Madin TPK sore udan kok setengah prei. Malah mriki malah prei nek udan. Ayo. Iki berarti kan ndohir batine gen pincang. Nah sekolah umum temenanan tapi nek sekolah Madin saking ikhlase niku Sofiul Qalbi wis ora. Bocah turu kayane ora digugah nek jam 4, ora diurek-urek kaya kono isuk adus mangkat SDMI. Nggih mboten kan? Niku pancur. Kesemen. Nah, berarti pancen sedulur. Santri 140. Monggo Bu nek kudanan. Meh 150. Asar kok udan tekan jam masuk Madin TPK ya sing mangkat cah 10 11 niku Pak Lurah. Tapi guru-gurune sak warai porah tambah ayem. Mulange sedelo tak ulang nyong gawe cukup wis ustaz ustazah ten grup ustaz ustazah ora usah mangkat. Paring cah 5 tak ulang kula mawon cukup. Berarti bareng-bareng Sofiul Qalbi. Ustaz-ustaze sing ikhlas bayari ya tetap ikhlas, mboten dibayari tetap latihan. Lurahe kok sida numbaske sarung tampani. Ora ya urusan arep-arep. Bangetan pancen lurahe ngoten tok. Oh ya kuwi ora Sofiul Qalbi. Kaya kula ki bali sangoni ya alhamdulillah mboten ya innalil. Nah, wis biasa. Sithik ya alhamdulillah akeh kuwi sing dikarepake. Jadi Sofiul latihan bening atine gurune ustade nek muridnya jelas Pak. Murid Madin didikan di Madin di pesantren beda dengan didikan di sekolah walaupun tidak semuanya. Jenengan persani berita-berita terkini. Murid ngeroyok gurune dereng dangu nggih. Nah yo jajal terus gurune emosi ngeplak muridé wong tuane ora trima. Itu tidak akan pernah terjadi di Madin di pesantren tekan kiamat kurang rong dino. Pernah viral teng Demak niku malah gurune dibela wong sak donya. Malah diangkat ke umroh karo Gus Miftah. Ngono Pak naman viral. Keplak bocahe terus disoting. Daplot. Makanya ana sing empati terus melas. Tapi nek ora niat Sofiul Qalbi yo malah seneni wong sak donya. Bareng-bareng bening sing ati artine ikhlas lillahi gurune waline bocah. Sepoko aja nganti duwe suudon. Pemane kalih Madin kalih gurune nggih. Mau kan ana saire sing nggih sifate murid ingkang bagus iku husnu done marang guru tingkah. Lah kuwi Pak maknane. Itu semuanya bukan hanya santrinya. Sallallahu Muhammad. Yang kedua, kanggene kita sing sepuh ikhtiar batine beri makanan-makanan yang halal. Wis niku. Walaupun bodoh pinter niku kabeh kersane Gusti Allah. Tapi ikhtiar ndohir wis mangkat gurune wis mulang. Bocahe nggih wis sinau wong tua wis ndonga wis napa do mbayari wis ngeter. Coba anak-anak diberi asupan yang halal. MBGH makanan bergizi gratis dan halal ngono karepe kula kurang hani niku. Nek mboten ngandel Pak pisan-pisan sampean mencok gedange tanggane. Iki mboten marahi lho nyontoh. Negor nyolong. Terus dikatrel mateng, paring ke sak keluarga. Nek nggo gawe asupan nutrisi kok tambah ibadah kenteng, jamaah kiyeng, beduk ning masjid, bocah hafal Quran, ketoke ora tumen. Sallallahu Muhammad. Walaupun nanti kembali ke kudratillah. Tapi cara ikhtiar batin niku salah satu. Karena daharan yang halal ini akan menjadi nutrisi kita, nutrisi anak-anak kita. Nopo wong panjur biyen kok budu-budu akeh. Siji pancen ngajine turutan. Nggih Bu nggih. Turutan dalan, turutan sawah, turutan pasar, malah turutan kali perik.
yo ora iso ngaji. Loro sing tani niku wau kula nyontokke niku. Pete siji didol ping 5. Cengkeh sak uwit didol ping 12. Ten kesemen pun mboten enten sing nggih. Nek sik ana marani bakule. Iki ceramah ki berarti ngeten iki Pak. Langsung berhadapan wong iki. Kula wingi ngaji ten gene Mbah Yai Greh Dobong. Sapa Ki Greh Dobong? Masale karo Gleh Lagar. Karo Gudal Jaran. Ngundang nyong Pak, ngundang nyong. Karo jagongan bila pun sehat. Ya pas bengi niku memang mboten pundi-pundi karena padha kula hataman gadah majelis ya ten TPG ne kados kula nginjang Selasa nggih. Isuk sore bengi mboten medal, bengi medal tapi isuk tekan sore mboten. Mergo duwe lagi. Undangi kula. Dongengan wis sing berat ki awake dhewe anu Kang, ngundang nyong kan Kang. Lah priye wong menging wong judi wonge ning ngarepe. Menging wong adol pete berapa? Siji pendul didol kuwi wonge. Dejal. Menging wong aja tukaran kuwi sing sengitan ora mari-mari. Kepriye jajal. Langsung nek trimo ten pondok mulang kitab ala ya ispil menene gampang tapi kita berat. Mula nek rada larang ki pantes. Nah, aku sing nambahi. Mergo kula ngomong kira mancur 50% lebih meh kabeh kejebok. Biyen bapak kula ya iya. Ya Allah. Wong pedet karang gaduhi nggon kajine, gurung lahir be kok wis jajal. Pedete urung lahir wis tawakaan, Pak. Kepriye jajal nggih. Niki cara fikih kan ora mlebu. Pelajaran Madin mondok kan aduh ra ono. Adol pete niku hatta yabdu. Yabdu niku jelas wis ketok motone, wong gen pendul. Kok pendul Pak wong ping 5. Cengkeh ngarep omah ki didol. Kula tumbas kebon, Pak. Kula alhamdulillah kebone ora pati ciut. Mana-mana tumbas, mana-mana. Wingi ya baradol barang. Kula adol kebon, kok sing adol muni niku cengkehe dereng melu niku kalih taun maneh. Waduh. Cengkeh sakmono akeh berarti kula kok nyawang tok. Tak kira kula seneng tumbas ki mergo cengkehe pirang-pirang. Jebul cengkeh jenggone lek Rasman. Genah sing duwe bolo Rasman kuwi. Aduh, bareng wis tak deal dadi tak parani Rasmane. Bre cengkeh. Oh, garing setahun pe tak nek berarti engko pas sauan maneh nggih. Alhamdulillah. Bingung kare kula jaran ngomong 2 tahun bingung setahun jane. Pas meh wong. Siji maneh terus tuku ban maneh wis ana klopone. Klopo sing pojok niku pun gadane yo enah. Aduh. Nek peti mboten melu kula ya tasih tapi pun melu kebone jenengan tapi jenengan ora ngunduh. Ih. Niki sing model kaya ngene iki sing mari bocah ora cerdas. Tak parani yo enahe. Kula kan megah ngono. Nek nggen kula kok klopone mbok enahe priye? Piye nek tak bayar mbek enah? Nggih pun monggo Pak Ustaz. Pinten wis monggo 200 ya. Kok gelem? Lho ta pero. Akhire wek kula. Mosok ana klopo wong biyen ki sangken lomane mbok apa sih titip nandur klopone ngon kebone wong. Tak kira koyo ku jebul didol sak wite. Aduh. Bre kowe jajal arep mareni apa ora nggih? Napa pun mboten enten niki? Mboten enten momonten nggih paling setunggal nggih. Kalih napa 3 napa awan nggih. Ayo kula suwun sadurunge mati pun tobat. Ngapunten kula ora pan ngundang kula maneh apa ora. Mun niku kudu tugase kiai sing ceramah nggih mboten. Lurahe ora wani. Ini namanya daharan-daharan asupan yang ke kita. Barangkali jenengan kontang bengi tahajud abot salat jamaah abot niku karena masih daharannya terkontaminasi sing mboten halal. Lha kok bali nggo duit 50 juta ibu-ibu kok alhamdulillah. Kok ngendi Pak tembus. Aduh. Bu, mireng mboten Bu? Bojone jenengan bali nggo duit 30 juta mergo pasang nomor oleh haram napa harum?
Sing asli halal iki niki. Nyong ora njaluk diparingi. Tak entekke malah seneng panitia. Ya ini kok dahare entek akeh mesti seneng. Alhamdulillah ya ini udah akeh enak berarti. Tapi nek nyimak-nyimi lha iya masake kesel-kesel. Dipraktekke nek pancen ora ngandel praktekke. Salah siji kon praktek. Ini. Pokoknya anggar mlebu daharan karena menjadi nutrisi. Daharan itu kan mangkat jadi daging, jadi getih, sebagian jadi tenaga. Mbok menawa kula wis kula mawon sing mun praktek mun. Kula tau nglakoni dosa usah takon dosa apa. Niku bengi badhe tahajud niku nggih. Rasane kok abot nemen. Mesti dosane nyong mau kae. Tapi langsung tak ilang kene kula kan ngerti ilmune. Wis berarti kudu tobat sing temenanan. Peksa setane men ilang. Ngoten niku abote masyaallah ibu bapak. Mula yuk daharan-daharan sing halal. Kok ibu-ibu garwane kok tasih kerja halal, macul tani disyukuri Bu. Jahit, konveksi, tukang batu sing kerjane ning BCA bagian cangking adukan disyukuri. BCA bagian cangking adukan. Sedina kok diparingi bojone kok 700, kadang bayaran sedina 900, disyukuri Bu. Usah protes. Dung rada bener kok 1.100.000, kadang ponjol sedina alhamdulillah. Kula wingi bae bojo tak paringi sedina 4 juta kok pas adol sing ngono. Alhamdulillah. Ya Allah disyukuri. Alhamdulillah. Kula nek ngeposke urusan duit Pak Lurah. Iki kadung sedulur urusan pribadi tak bongkar ora apa-apa. Iki duit adol singon, duit adol gedang tak dadekke siji. Gedang kadang lek nasudi yang bayar 200, kadang 150, kadang yo negara iki bayare bulan ngarep wis ora. Bakul gedange kaya ngono. Modal negor tok kowe kok ora langsung nek. Niku lek nasudi. Nah mriki? Mriki? Wonge teko ora? Oh, berarti pancen sedulur temen. Mbok jare kula wong ora modal tuku ya tegor goning bandar Bali naan kula karepe kula ngono. Lah kuwi gare batine ora ngenteni negor ngarep lagi karepan negor mana lagi ngeki duit ra kebangetan. Tapi ku duit nomor 1 lek ngadi dulur kula nih. Duit nomor 1. Tak kirim ke ning anak sing pondok ning ngono. Tapi nek duite saka panitia niki nomor 2. Ora patut tak kadang malah kula wingi ngaji ten Sumatera. Rio, Pangkalan Kuras, Pelalawan, gitu, daerah-daerah sebelah bencana nih. Malah amplopnya tak tinggal ten mriko sekalian, Bu. Mboten kula go bali. Laman kula dijak ngaji bener-bener kajen. Apa anggepe ngaji yang guyon kabeh? Moh aku. Nyempan dadi wong apik kok ora oleh. Estu, Pak. Amplopnya tak tinggal ten mereka yo ora tega ra mosok dulure kena bencana kok bali nggo duit puluhan juta nggih. Kula 4 dina Pak keliling ten mriko. Ya nek nggon 5 juta per gari ngitung dhewe sih. Tapi amplope tak tinggal ten mriko. Sebagian ora kabeh. Bagian nego Bali ya. Niki. Itu nomor 2. Ana duit sing subhat mana sing ora pati jelas ngono kuwi engko nomor 3. Dan jenengan dari mana min ayyi rizkin? Dari mana rizki dumugi jenengan abtuyu jenengan luwih paham terserah jenengan. Karena wong sak menten iki gaweane ora padha to nggih. Syukur jenengan kok halalan thayyiban. Wis jen halal. Nandur gedang wek dhewe dirabuk temen dile wedhuse dhewe. Jajal ngoding tegor dhewe didol. Wah niku nomor wahid niku. Halal bening ning temenan. Tapi nek lurah ana proyek kok semadan ana kepriyene ngono kuwi wah kuwi butek lurah, butek. Iki lurah-lurah do ngamuk napa proyek koperasi kan ora melu desa ora cawe-cawe lha kuwi.
Do ngangkel wis kon nyediake lahan kono tapi nonton tok. Iku kula mah ben bengi jenenge lurah. Sing bablasan iki lurah Bawang niku. Mau dalu wingi sore lurah Paninggaran nggih sami mawon. Akhirnya dia ubat cari investor Jakarta, bekerja di Minatani Pak Lurah dadi niku jalan lain. Liyane nggih dalil mboten napa-napa Pak Sukri nggih jenengan dugi nggen kula desane pun radosane pun rata to nggih prata rusake aku kono ngono. Sing gua alasan duwite ora ana Gombang. Nah ini penting Pak. Nggih. Dari mana kae sing bakul-bakulan kae to? Adol tumbas 3.000 nggih, mie apa pop es dol 5.000, bathi 2.000 niku halal sing luar biasa. Halal sing luar biasa. Sallallahu Muhammad. Tapi nek gawe warung terus banyune njukut keran masjid, banyu langgar. Nah, wis kecampuran kuwi. Bakul bakso ngodong mampir banyune njukut ning masjid, njukut ning langgar kuwi halale kurang. Nah juga neng kali ra, neng kali, aduh. Terus urusan rezeki dinyebarke piyambak nggih, niku ikhtiar batin sing nomor kali nomor 1 napa mau? Aduh lalinan Sofiyul Qol atine sing resik gurune Ustadz bocah. Nomor 2 dah. Nomor 3 niki. Bidu'a il waliden. Dongane wong tua loro. Wong tua dalam agama ada 3 Bapak Ibu. Ya wong tua sing melahirkan kita Bapak Ibu. Ya mara tua mangke nek wis ketemu jodone. Ya niki murabbiruh. Ustad guru ngaji niku wong tua. Lihat di Taklimul Muta'alim sing dipelajari bocah-bocah ten mriki niku. Nggon ala-ala ngono to. Ahakul alimi ana to hake guru kudu den dhisike timbang hake wong tuwa. Krana wong guru iku kang ithik-ithik nyawa. Nyawa iku den ibaratake suca. Ora ngono to? Kula becik apal. Berarti guru madin temenan tahu mulang ala-ala niku. Ini sallallahu Muhammad. Wong tuwa loro dadi guru ya wong tuwa 3, mara tuwa ya wong tuwa lebih kita. Lah ten kula jenengan sing sepuh niki Bu, maaf nggih Bapak ora kena meri nggih. Niku ternyata lebih top dongane kabul 3 kali lipat daripada dongane kula jenengan Bapak. Sallallahu Muhammad. Niki bocah ora ngaji ora masalah. Ben rame nggih, cokan seneng akhir rusana. Niki. Ayo wong tua anak ditangisi. Setelah maneh ketekanan Ramadan, malam-malam Allah datang langsung memberikan 3 permintaan. 1 sing tobat sapa tak tobat tampa tobate, sing njaluk ngapura tak ngapura dosane. Sing nomor 3 niki ayo disembadani. Sapa sing njaluk napa mawon tak paringi. Lah anak didongake. Pemane bocah ning omah. Cara kula iki padha ning omah kalih sing kalih tasih ten pondok, tak sebul temenan nek bengi tak sebul. Bali ngaji buka lawang kamar anak minimal inna anzalna pisan. Ya, dan bun-bunan, dan weteng. Monggo jenengan nek badhe ping 7.000 nggih monggo. Kula pisan-pisan mau. Inna anzalna minimal rabbi habli minas iku doa. Lebih ibune mesti tak gugah. Nih kayak anak. Gugah. Sakurunge diselawati. Karena dongane ibu-ibu itu 3 kali nggih. Bukan hanya tingkatannya menyusui, menghamili kan bapaknya. Nah lagu ini kan kau mengandung, melahirkan, menyusui. Niku alasane. Tapi ini tingkat derajate sampai dongan ibu. Kabeh wong tua loro, bapak ibu niku mandi kabeh. Doaul walid ala waladihi kadu'ail anbiya ili ummatihi. Dungane wong tua loro marang anake kaya donga nabi marang umate. Spesial dungane ibu. Ini berdasar dawuh Nabi ummuka. Ketika ditanya kepada siapa kami harus berbakti, Kanjeng Nabi jawabkan ibumu baru bapak. Mumpun ati mireng nggih. Dan ini juga menjadi alasan kenapa umur wanita lebih panjang daripada umur bapak. Alasan pertama dari hadis niki.
Kanjeng Nabi nek nyebut ibu ping 3. Bapak pisan to, Pak. Cek semen sak kali salah. Rondo kare duda mesti akeh rondo. Niku kula pas seminar ning Jawa Tengah, Kemenak Jawa Tengah muni ngono. Malah ngitung sak Jawa Tengah rondone kok gawean temen. Rondo sekian ribu, duda sekian ribu. Itu berdasar hadis niki. Umuk aja dikeliru nek maknani santri. Berarti ibune 3, bapake 1. Oh, ngawur. Kuwi nek gelem ya monggo, sampean 3 4 be oleh ora nrimo 3 Kak. Tapi sing ceramah be kan ora wani. Nek wani apa ora wis kondang Pak Sukri bojone? Oh, 3 Kak, loro piye. Tapi kok genah mani wong kula Qur'ane nek maca ora titike ora fangkihu mato balakum min masna wa thulatsa wa ruba mboten mandek ten mriki. Gitu. Dilanjutke kan nek ora mampu fawahidah. Ayat liyane walan tastatiu an ta'dilu. Ngajine mboten ayat niku tok, nek ayat niku tok ya payah. Halo. Nah, Ibu nggih, wetekan berarti kula sing ndonga apa? Iya. Bapake golek rezeki sing halal, ibu kiyeng ning ndonga. Jenengan panjang umur, anak dongani. Sallallahu Muhammad. Niku alasane. Ana maneh alasane napa kok? Niki di luar ikhtiar batin ben mumpung kula kelingan. Wong wadon luwih panjang umur, wong lanang kok cepet mati, sering damuk, Pak. Wis niku penelitian, sampeyan aja merenguti kula. Wong lanang nyengeni wong wadon karo wong wadon merenguti wong lanang kuwi menurut penelitian akeh wong lanang sing merenguti bapake. Mula bapake ora kuat, stroke, diabetes, darah tinggi, mati. Wah, ini. Kuwi ora kelas wong biasa, justru kula lagi pesan kitab nih dalam perjalanan tumbas ning Shopee. Sing nerangke kiai ulama-ulama sing diseneni bojone. Kumpulan ini. Termasuk wis tak buka ning nggon referensine iki Mbah Kiai Rifai. Sing duwe thariqah Rifaiyah niku tau krungu sampeyan to? Niku bojone niku ora marahi lho nggih, kula ndongeng. Niku digebuki garwane nganggo alat dapur. Urus ompreng manci niku. Kiai ulama padahal. Seorang kaya dimimpikan Mbah Rifai ning swarga niku mergo sabare ngadepi bojo ngene. Wah, arane iki lagi didamuk garwane. Santrine diparani iki kiai ini diamuk bunyai kok meneng bae. Wong niku kiai niki gara-garane mahare urung dibayar. Akhire piro jare mahare rin? 400 dinar. Wong sugih Bali njukuk duit disodako kiai ini karo ngomong. Kiai ini ngerti, kowe weruh aku ning swarga. Nggih, Yai. Ora mergo santri kowe, mergo sabar dikepruki karo bojo. Akhire ngene duit 400 dinar, lho niku pelajaran iki. Halo? Tapi yang pertama niku nggih mergo didongani Kanjeng Nabi sallallahu Muhammad. Terus Allah memberikan kekuatan ngomong anak niku lebih kuat ibu daripada bapak. Nyun Pak. Kula mboten jenengan, kula nggih bapak. Ibu anak papat ditinggal garwane. Halo? Mesti kuat ngomong. Mula ibu ana idahe. Wallatina yutawaffawna minkum bayadaruna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata azzuri wa asra. Ibu ditinggal ke sedo garwane oleh nikah maneh 4 wulan 10 dina ngenteni baraatur rahim ben rahime niki kosong. Mbok menawa bengi bar bercinta terus awan keselek bapake mati. Kan kocok dedi niku. Mula dinteni. Di samping itu ternyata ada tarbiyah pendidikan untuk anak-anaknya. Sedih ibu karo bapak beda. Mula bapak ora ono iddah. Yas'alunaka 'anil aghillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Nabi kula waca tafsir kalah jamaah kula malam Selasa wingi. Orang-orang bertanya tentang urusan tanggal. Iki ke tanggal nom, tanggal tua. Tanyanya bukan urusan gue setoran mekar, BRI mboten. Tanggalan ditanya niku Kanjeng Nabi diwayu kul hiya mawaqitu linnas. Tanggalan dibuat ada Januari, ada Rabiul Awal, Rabiul Tsani 1 2 untuk
membuat waktu-waktu para menungso. Salah satu waktu tafsirannya waktul iddah, waktu bertanam, waktu ziraah, waktul had. Salah sijine Bu tafsirane waktul iddah. Iddah niku ibu boleh bojo, bapak mboten enten. Engko sore bojone mati kok esok isuk walimahan oleh. Tapi viral. Petung dino plus bojo maneh oleh, Pak. Tapi geblek. Ngul petung dino kok wis berarti ngancam katinginane. Ini demi anak, demi anak, demi anak. Alasannya mesti anakne wong duda bojo maneh. Kula ki melas anak-anak mboten enten sing ngopeni alasan. Jane wong kula jenengan ora betah nek ora kelon ora betah. Wis jujur maneh padha lanange kok. Bocah ora krungu tenang, bocah ora krungu. Iki urusan kita orang dewasa. Tapi ibu halo menduda sampai 10 20 tahun kok betah. Iki ono rondo mending lebih ya Allah kawit zaman kula bayi lagi ben bojo maneh. Ini. Lo kekuatan ibu dalam berdoa dimanfaatkan lebih mangke Ramadan. Bengitangi anak tangisi. Ikhtiar batin nggih. Shalli ala Muhammad. Nek ora iso ndonga dhewe nyambat. Sowanke ulama, sowanke habaib, sowanke kiai. Sing dianggap wong-wong sing caket kali Gusti Allah. Dolan nggih Mbah Wali Wonobodro. Gawa anake. Niki Mbah Wali kula badhe ndonga ten mriki nggih anak-anak kula jenengan amini. Modele ngoten. Atau kula dongake Mbah Wali, anak kula sak keluarga pun dugi mriki jenengan suwunke Gusti Allah ingkang sae. Ngoten. Ndongane wali niku macam loro. Waline kon ndonga utawa kita sing ndonga waline sing kon ngamini. Nek cara Mbah Makhrus Lirboyo niki didongengke murid-muride ini atawassalu ilaika ini atawassalu wa tawajjau ilai biwalika itu natawassalu ki lantaran biwali ihim nek akeh sing di apa ziarahi nek siji tok waline panjenengan Gusti fi qadai hajati hadhihi jenengan sebut ora iso bajerep yus mau Gusti kula wasilah waline jenengan Mbah Wali Kuwi anak kula niki saleh-salehah ngoten. Aja kaya Mbah Solikin. Mbah Wali nyamrene wis ping 5 karo ana perubahan. Apa nyong ora samrene bae, Pak. Terus waline ngomong jare sakarepe dapurmu. Mbah Solikin. Nyong ora pantirut. Omah tau weruh ning TikTok. Wingi bengi bareng karo nyong. Monggo wis sehat. Kalau kau nak orang tahu ngaji muni dapurmu orang tahu, ya? Iki jelaskan Mbah Solikin kang ngawur kan? Donga nggih, dadi wasilah. Mergo donga niku nek kita mboten diperintah, Al-Quran kan mengajarkan. Doakan anak-anakmu. Sebelum punya anak Ibrahim Rabbi habli minas, setelah punya anak alhamdulillahil alal kibari Ismaila wa is Rabbij'alni muqimas wa min dzurri, itu kan pelajaran donga wong tua. Pun sering ten pengajian sunatan tak sampaike. Alhamdulillah kelalen kabeh nggih. Nek kelalen ku tak baleni maneh. Penak kula daripada deres mana mending sing wis apal wae. Falihadza ayo Kang. Sirri ad'u. Disitulah rahasia kita berdoa. Fi asari wa asari ayo ana abdun sarafa kharir dimna fakri judule kot kafani kan luru mbok mana-mana nyata kok ora langsung nyambung sik golaki judule apa kot kafani dongane Nabi Ibrahim nalika arep diuncalke ning genine Namrud kita mriki pun ketemu. Wa qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa tiyari ala
بالنفاقري بارتقاري قد كفاني اختياري قد كفاني شاهد لي بافتقاري وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Tambahi setengah meter. Kok kelalen kayaknya tak warai sih. Mandek grek rebanane vokale tambahi setengah. Kok kelalenan ya. Men azahirat dong. Fadu'ai mana ya? Wabtihali ya. Syahiduli ibtiqari wabtihali syahiduli ibtiqari. Ajib kan? Nambah setengah meter tok wis gandrung Nabi aduh. Ngerobokan nggih mangke akhir Saban sareng kula niki ten iki. Niki Wonosegoro terus Al-Muqarrabin ten Jatisari terus bareng Habib Zidan ning endi niku. Kula iki biasane grupe sing top-top ngeten niku. Wah, iki kala-kala amar bocah sing ora jelas-jelas iki ora apa. Pisan-pisan aja kekerepen. Pun terakhir jam 5 kok. Ben aja kakehan ilmune nggih. Sofiyul qalbi bening atine terus napa mau daharan sing halal. Nomor 3 didongake sing temen nanan. Sing nomor 4 niki golek ridhone Bu. Bagi kita wali santri rindu guru. Rindu wong tuwa jelas. Rindu guru niku kedu. Bocah rampung ya kuwi mau pamit ah. Aja nganti gurune kok bocah ning endi yo kok ora katon wis tak pondokke malah yo kok pamit. Gurune dhewe dihormati. Kula sing paling ngaji sak jam iki nyangoni juta-jutaan. Mbok kuwi sing mulang anake jenengan kuwi karo dipikirke. Kula sing ngomong ten pundi-pundi. Ya Allah, paling ngaji kula ka sak jam punjul sithik iki. Kula gah nek ten kesemen kok sangoni 5 juta moh aku. Kakean. Juake akeh, nggo pindho apa piye ngono. Nggih. Pokoke juake akeh nyemong paling bensin seliter be ora entek. Lho guru-guru diridhoi. Wis senajan gurune tani, gurune tukang ngarit lah. Tapi kan Allah wis ngangkat derajat guru. Bab fikih, may yuridillahu fihi khairan yufaqihu fiddin. Ngomel Pak Rampung iki langsung lesu kabeh. Kena dundang maneh Bu, kena dundang maneh. Iki selek udan, kula serembugan karo Mikail, aja dantik nyotak ngaji. Kok iso ngene kabeh. Mikail ngomong tapi aja suwe wis kandha ngono. Ya, ben penting terang. Masalah kok kudanan bendina kat wingi. Rungokke kono langsung ngono Pak Rampung njo kutrut kabeh. Jijine maneh iki sing jenengan tulis niki. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Bener nggih tak pidin nggih. Niki saran kula walaupun ana tanggale nek gawe MMT niki maidu hasanah nggih mboten maidu. Ora usah gaya ndoki tulisan Quran. Ben keren uga. Wah, kondangan Ustaz Abidin sing hafid Pak Sukri.
Boten Pak. Nasibe MMT rata-rata rampung nggo tutup boto. Kadang nggo tutup kandang petek. Kuwi nek ana Qur'ane kirang hormat. Lha niki mangke nek badhe nggo tutup apa dipotong Qur'ane, pasang ten mati. Mau ndalu ten pundi? Rompeng. Hadis niku sing biasa terkenas. Apa kae? Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Khote nganti ora iso diwaca kok. Tapi aku iso maca. Paling hadis terong tetek kan mesti apal iki. Iki tolong iki dawuh Nabi. Iki dawuhe Gusti Allah. Terus ana gambare kula ten pojok. Nek gambare kula porah. Pan nggo medhi tikus oleh. Lu gambare Pak Sugri kaya gambare sapa? Tapi nek gambare Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari biasane telu to. Mbah Wahab Asbawa Bisi Samsuri tolong aja. Kula kejane glendengi niku bak-bak truk niku. Mu gambare Mbah Mun ning bak truk. Kurang hormat jeneng seneng ora aja kaya ngono. Sing duwe truk ana gambar Yai Sepuh gantilah. Mesake do ngunggahke pasir klilipen kene. Do ngunggahke glondong kayu. Ya, kuwi tunggu mbelek petik. Kiyene kon manggul mbelek ngono. Kuwi suul adab ta kandhen. Nek gambare nyong wis tak porahke porah. Paling lek Sukri gak porah. Iki nyong ora maido lho, maido hasanah. Tulisan apik sebelah perbaiki salatmu maka akan perbaiki kehidupan. Gambare kuwi lho mbok aja mbahmu. Kadang to saiki truk-truk ya apik-apik lah timbang ben gambare wong wuda-wuda. Tapi kan kebablasan. Halo? Nek seneng ikuti ziarah parani kuburane umroh mereka ziarah tandane seneng. Seneng digambar tok. Bangsane wong sing ayat kursi dipasang teng ora tau diwaca niku. Kuwi wong sing mlebu swarga ora temboke. Asmaul Husna wong ora tau maca. Malah Quran seglondongnya dipasang. Ajib. Nggo meti jare men ora kobongan. Men ora kecolok ya bener tapi nasib ayat kursi surat Kulhu Falak Binas kan melas. Delok ten omahe kula, anane Asmaul Husna. Kula bendina Asmaul Husna. Cak sedina ping 5 ben bar salat mesti waca. Arep ngaji rutinan ya bismillah ibadana. Tak pasang pantes. Gambare yai tak Fatihah setunggal-setunggal. Halo. Niki jenenge maidu. Iki tak terangke wis kadung ditulis. Derajate guru ngaji wong sing duwe ilmu diangkat langsung dening Gusti Allah. Darajat niku jamak. Beberapa pangkat kedudukan yang tinggi. Ini mulut diridhoi. Nyuwun ridhone. Nyuwun ridhone. Wes senajan gurune tukang unggar ledek tangane tetep dambung, perintah karo anak-anak. Nek diambung kalau diwaritat, kadang pusing dambung tangane dhewek, ngawur maneh. Nu salaman kaya ngene kok sing dambung kok contoh-contoh. Terus sing dambung kok tangane ngene kan ora bener. Kudune kan nah, ini terus contoh mawon nggih. Contoh ora kula njari contoh kadang ora dipraktekke orang kena. Kula ki wau glendengi temenan. Angger Jumatan mesti ana ndonga kaya suarane wong tuwa ki sapa jeneng. Wingi tak domemke monggo bapak-bapak demi khusukan Jumat mau ijib maneh. Karo ngitung duit kotak wonge pancen dicongokan temenan kan domonge ning ngarepe. Nek ora ning ngarep ora mudeng. Apa maneh sing ngomong muadzine bahasa Arab blas ora mudeng lho. Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati angsit. Tak ngono kan? Kuwi ngerti artine. Wal imamu yatubu faqad laghot. Nek ana wong khotbah kowe ngomong bae menging kancane hus meneng Jumatanmu ora payu. Sing menging wae ora payu apa maneh sing dongeng. Faqad laghot ki gagal total emaneman Jumatane. Mula ansitu wasma'u rungokke dengklengke. Mbok esuk maneh ki ganti bahasa Jawa bae. Bahasa Arab do ora paham kok. Wis ngarang tak parani bocah nyo genah kok wae. Sapa sih? Hadun karo Fidin kan kula ora sampean. Wah angger Jumatan mesti. Nek bocah Fizi Mail Esan dondonge tak maklumi cacilik. Wong tuwa. Nyong khotbah wis kaya Umar bin Khattab ki, Cok. Mana-mana ndonga mana. Ya Allah ya Rabbi. Ki jenenge maidu
hasanah. Ngoten nggih? Ciridone salaman ngeten. Den kok wulak-walik monggo lah tapi sing sopan. Nyo tau kecongkol lundune sapa pas ning kalon. Pan kene ono mok grewil ora gitu. Ah, ora karu-karuan. Bon nggih kadang-kadang nggih. Terakhir insyaallah buahe nek anake pun saleh, kitane pun saleh, mun sering kula matur niki, maka kehidupan badhe ditata oleh Allah. Falanu yanau hayatan thayyibah. Allahumma maka desanya akan aman Pak Lurah. Mergo wa ahluha muslihun. Penduduke api-api. Negaranya akan aman. Mergo kitanya sudah menjadi orang yang baik. Amin Allahumma. Dan yang terpenting wa fil akhirati hasanah. Kita di akhirat dipastikan bejo. Alhamdulillah. Mergo duwe perilaku hasanah, modal untuk dunia akhirat bahagia. Semoga-moga tambah barokah, kesemen tambah makmur nggih. Rezekine tambah jembar, masyarakatnya tambah rukun, anak-anaknya soleh-solehah, sak kali salak aman. Terus kono-kono longsor banjir mriki muga-muga aman. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladzi ma yanfa'una zidna ilma. Barik lana fima razaqtana waj'alna mahbuban fi qulubi ibadika ajmain. Ya Hafid ya Nasiru ya Latif, nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah, wa nas'alukal huda wat tuqa wal afwa wal hina wa ridha wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Rahman ya Rahim ya Fattahu ya Alim ya Razzaqu ya Karim, warzuq lana warzuq ahlana wa jam'iyatina wa talamidatina wa jami'at talamid madrasah diniyah Rawdatut Talibin hadil bukah ya Allah, min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa minal hafidinal Qur'an wa min ibadikas solihin. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten semanten sedaya hilap lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.